Wes, ojo ditekno sih mangane. Nyambi lah Bapak. Dek Muammar, Maumar ta Muammar. Muammar Haidar Yahya kelas 2 SD. Sampun sunat adine. Sampun. Sampun di Muammar Haidar Yahya sampun sunat kelas 2 SD. Ngaji ora, Dik? Lihat kira, Dik. Oh, sekolah kelas 2 Mas Dowo ngaji di 3. Dik Muammar Haidar Yahya besok gede jadi cita-cita pengen jadi apa, Dik? Wah, tentara kan Dowo. Wah, Ora kaya kowe, Jo. Tentara kamu mugi Allah Taala mijabahi apa sing dados cita-citane adik kula Dik Muammar Haidar Yahya dados tentara pesenku olehku Bektiyo karo kekalih menamane karo ibumu seperti besok suatu cita-citane panjenengan juga tentara. Nggih, Bapak Ibu, Mas Bayu, mangke adik kula Dik Muammar Haidar Yahya ditibakaken burung napa ampun kesupen nyawer hidup-hidup ijole ulumane lan aja lali sing mikul ya bareng dipikirno, sing abuh ya dipikirno, sing ngomong iki ya bareng dipikirno, sing nyanyi ya bareng dipikirno, sing nyauting ya bareng dipikirno bareng. Cacak. Yo, monggo yo. Orto Dik Muammar Haidar Yahya sampun siap. Cita-citane pengen jadi tentara, mugi salah mijabahi apa sing dadi. Iku Mbak Ayu ne tas apa, Jo? Iki Mbak Ayu nek, Pak. Mbak Ayu. Mbak Ayu nek. Mak Cilik. Hah? Mak Cilik. Oh, Mak Cilik. Ya iya, Mak Cilik nek awake dhewe. Tak kira Mbak Ayu. Ora bitakoki sisan. Cita-citane pengen duwe bojo sing ganteng ta sing elek? Sing ganteng. Oh, sing ganteng koyo kowe. Oh, Sing ngono. ganteng koyo kowe. Ora kaya kowe. Ora, wis. Yuk, monggo foto. Yuk. Yuk, Bapak Ibu, Mas Bayu, adik-adik, sedaya warga Bondo Sidomulyo kabeh. Ayo foto. Ayo mini musyo. Ayo GT Galerio. Ayo Mbak, ayo digoyang yo. Ayo Mbak, ayo digoyang yo. Kita goyang lagi bro. Sony bareng kita.
Aduh si mulya kabeh. Mainkan DJ-mu Mas Kincen yo. Ayo bikin kosomo digoyang yo. Ayo asyik-asyik warga Bodo Mulya kabeh. Kita ayo bareng di siang hari ini. Ikut goyang bersama yo. Ora usah diangkat, ora usah. Mentok. Rekoso, diangkat. Yo ora, tapi lu kene to. Ayo Mikimu. Goyang lagi. Jadi kalau kita asal. Oh,
Ada Muhammad Haidar Yahya. Ije pengen dah, boten. Ije pengen, Ije pengen dah wes. Sampun tak sampun. Oh sampun bro. Sampun wes. Kesel banget buat terus. Iki Gentikan doa iki lho. ora MC takoki kudu numpak ta orang. Mas JT galeri kudu numpak to ora? Oh kudu. Kudu. Nek kudu lagi klek kan doa. Oke. Mas Nur kira Cak gede. Cari ayah tanpa ditumpakan buruk ngobrol. Bu tarjo ra dadi. Ya mereka seni tari reok. Mana ya Mas Murji ya? Oke. Mas Murji ya. Dangdute kapan le? Dan tutup lah Mas Murji. Ya salam-salam, jangan lupa setelah kalau kurang marem menonton bisa menonton di channel YouTube Barongan Jepara dan juga JT Galeri. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Oke, dumateng para bapak ibu, mbok dhewe saged ngersakno kula lan sak kanca rombongan saking paguyuban seni Barong Sidasih.